Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa la nabiyya ba'dah. Ilaihi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhabbataka wa ma'rifatah. Allahumma inni as'aluka bismikal a'zami maktubah min nuril wajhikal mu'ayyan nadaimil bakhil muqarrat. Allahumma inni as'aluka bismikal a'zami wahid biwahdatil ahad wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul adzim. Amma ba'd. Hadirin muhtaramin, dumateng sedaya para ahli para kiai. Wabil khusus akhirnal karim panjenenganipun Mbah Kamto Kusandiro Is ingkang hadir ingkang sangat kula hormati jamaah saking panjenenganipun Kusandiro Is ugi panjenenganipun Gus Lumban lan sedaya ya jamaah ingkang sami hadir dalem niki sedaya insyaallah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Awal mukadimah mengucapkan puji syukur doa dan kasih dalam Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing Gusti dalem iki tasih nadiraken kula lan panjenengan saged rawi rutinitas malam Jumat kliwon thalabul ilmi langsung kaweruh tadi kawontenan sehat wal afiat zahiran wa batinan. Sedaya kita syukuri kadi ucapan bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Tidak kepinggali salam takdim dan sakitu aturakan dumateng junjungan kita sedaya kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustikoni jagat sekaring bawono ingkang estestu kita ajeng-ajeng sedaya syafaat pitulunganipun wonten benjang dinten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, ngapunten sangat alhamdulillah dalu niki sampun dawuh menawi Gus Koiri niki enten acara mboten saged dawuh. Acara rutinitas malam Jumat kliwon niku hampir 2 tahun mungkin berjalan langkung insyaallah. Intine jamaah Jumat kliwon niku memang betul jami kados jamaah-jamaah yang mungkin panjenengan dereki sama iki. Kalau mau utawa hari-hari yang dulu Mbah Kamto selalu menyampaikan bahwa ngaji malam Jumat kliwon niku identik ngaji menungso, ngaji rasa awake dhewe nambah-nambah ilmu ning awake dhewe sajroning awake dhewe sinau kasampurnane urip tumuju marang Gusti Gusti Allah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Saderenge kula kathah matur kula pengin sareng-sareng selawatan malam Jumat identik dengan selawat pramila kula nyantunung sareng-sareng niki mengki selawat nuwun tapi kang dados niat hajat kula lan panjenengan sedaya barokai selawat muka-muka sakit barokai paling hasil maksud dimandang sedaya tujuan kuloran panjenengan sedaya. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Tiga isu awal Jibril. Bismillah. Ilaihi anta maksudi ilaihi anta maksudi ilaihi anta maksudi
waridaka maklubi artini mahabbataka wa ma'rifataka ya Rasulullah ya Nabi Allah ya Khalilullah ya Wali Allah Inna Allah wa malaikatahu Inna malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu Sallu alaihi wa sallimu tasliman Ya Rasulullah Ya Nabiullah Ya Rasul Kulan ikinamong kaulah saktirmong Engkang ngarep-ngarep syafaat panjenengan Niat kulang ngemis syafaat Niat kulang ngemis syafaat Ngemis ditulungan panjenengan Ya Rasulullah Ya Nabi Allah Omong sarang-sarang dulu Selawatan Selawat ditumus nih tuh kejurna hati nih diri Selawat ditembus nih nanti rasa nih karo hati nih diri-diri Bismillah Bismillah Mengkuat lah selamat Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu Thank you.
cukup ono. Terus karepe lesanana mergo mergo pangucap iku sabdo sallallahu sallallahu alaihi wasallam.
ala Nabi Muhammad. Salam ala Nabi Muhammad. Ngeyom ni hati dulu. Dan begi, alhamdulillah. Niki kula tak cerita. Cerita ni betul nama-nama. Cerita ni niku nali kogulu nikah ni nali kogola nikah ni kediri. Niku mau telung dino. Aduh, dan paling bang dan pondo tiang hakikat tiang makrifat. Ketika saya masuk ke kono, orang ni betul semerong. Judul ni pun tak kira kebetulan judul ni. Akhirnya kula niku menyawang tulisan mendedok judule niku kok jeru ya judule nopo memayu hayuning memayu hayuning bawa bawono bingung iki niki nek darani judul ning judule jowo nek dijeluk nek iki kok nyambung karo kajian wong tasawuf kajian nek karo wong hakikat. Nah, akhirnya kula yo dok bingung iki piye nek jelasne. Akhirnya alhamdulillah nalika ning nung lagi kula metuk dalan. Intine memayu hayu neng bawono itu sekalipun ajaran luhur wong jowo neng tibae dina wong makno kang jeru banget sajroning uripe awake dhewe. Maknane napa bagus? Sing darani memayu hayu neng bawono niku tibae menungso sak suwene urip lumai bumi mengkerping langit dikarepne karo Gusti Allah iso memperindah dandani moles urip iki jagat iki supaya iso dadi luwe moles jagat ngreksa jagat mempercantik jagat niki sing luwe becik sing luwe ape sing dipoles ora trimo jagat ning sing dipoles sing diperbaiki sing dipercantik luwih penting ning akhlake menungso niki saking judul niki akhire ngapunten kula kembangaken Pak nek bumi niki ngapunten akhir zaman kepedulian manusia terhadap kelangsungan bumi ini kita merekulang pun buatan patah ngereket ya ini apa-apa kepeduliannya menung songgoni ngerekso jagat niki koyok-koyok wis gak patah dipenting nih loh niki nek kulang ngengen sejatinya jumbo nalikane Gusti kang akhirnya jagat arem gawe sing wujudnya menung song jaman semono Gusti rerembukan karo malaikat mau goro-goro nih Gusti Allah harus gawe menungso kan malaikat saja nih gak patah setuju kan nalika Gusti Allah harus gawe menungso aku mereka napa dikhawatir nih nih jenengan damel menungso Gusti anaknya mau rusak jagat panjenengan sang joko karo sing rusak sange sing rusak sing ngeruk sampai naik dewe karo sing joko seoke sing ngerut sampai nari dewe sing gelem dandani jagat karo sing rusak jagat langkung kata sing rusak jagat nenten apa jenengan kok badin damel menungso neki harap piye-piye mong Gusti leh kuoso luweh mangerteni sing burung malaikat mangerteni. Nah akhirnya mau Gusti dawa mau ini ayatlah mumana tak namun hei malaikat aku roh orang setuju mungkin mergok awakmu wis masuk kategori kawulaku hambaku sintak dan sujud sampai pemakan yang kiamat ngerti nono aku es gawe bumi aku es gawe jagat lan sekabai makhluk nek aku gak gak merusak dur terus apa sih ngarep gawe orang-orang nek menungso sintak bakal tak gawe kiko isi nopo bakal merusak jagat nah kira pun malaikat manut pun Gusti menaik kepada mengatakan monggo cuma gak akan menaik panjang dengan badin yang tombol usok enggan badin rekso jagat panjang dengan nah ini saat ini kasus nyatanya berikut
alam niki kaya-kaya pun mulai berimbotan berimbang karo kelakuane menungso. Gak usah ngerembek alam dalam konteks global sing ombo. Saat niki memperindah alam sekluwe baik kangge niku ayo dandani akhlake menungso niku luwih penting. Mergo apa? Nek menungso we berakhlak, menungso niku nes duwene akhlak, menungso nek wis duweni kelakuan kang apik, imbase alam ya merasakan hasil. Wei, halo. Paham gak? Paham napa mboten? Tegese ngene. Monggo, benar. Gusti kok. Iki Gusti kok niku dudu ono kene. Telepon mawon jenenge Mbak Kom. Monggo. Niki nyambut. Kula lanjut nempel lagi. Kula lanjut kula tutup niki. Nek menungso nek abe imbase ora mau sak padha padane menungso. Nek alam niki ya iso ngrasakne apike akhlake menungso. Nek menungso nek abe alam ya melok seneng. Nek menungso abe alam ya melok tentrem. Nek menungso akhlake abe alam iki ya iso ngayomi menungso. Nek menungso wis gak duwe akhlak kang becik, menungso gak duwe akhlak apik, akhire sampe nek dhewe nggone ngrusak alam, nggone ngrusak jagat. Lah, sing dadi masalah kesimpulan memayu hayuning bawana, tibake awake dhewe dadi menungso sing iso dandani budi pekerti, sing iso dandani akhlak, ing akhire engko iso dirasakne sak padha padane lan kene dirasa nek karo aduh ya duh halo iso dirasa nek karo alam banter ngepot ayo ya Allah lebih kilo terkadang niku masyaallah lenek dingen-ngen saniki ngoten niku masyaallah nek jenengan kene gak patek roh alami Gusti Allah. Nenek jenengan wis mlaku-mlaku numpak motor mabur ya Allah jenenge Sumatera Kalimantan niku nek jenenge alas niku jutaan hektar sejauh mata memandang isine mau kebonan dok ya Allah begitu kaya ngono ki apa sing tak pandeng aku mau mandeng anane Allah betapa Allah memiliki kekuasaan yang sangat luar biasa. Aku nyawang sawit Allah dawuh Mbah Kamto. Aku nyawang sembarang Allah. Ini yang pada akhirnya sunukone tauhid awake dhewe. Kembali bu perkara akhlak ini sejatinya akhir zaman iku wis gak patek dipedulikan karo manusia. Akeh menungso saiki wis kaya wis kelangan akhlake, menungso wis kelangan budi pekertine, menungso wis kelangan tata kramane, menungso wis kelangan andam asore. Jika manusia di akhir zaman terus nek bumi iki dihuni dengan manusia-manusia seperti ini, insyaallah alam pun juga akan bergejolak. Alam ya protes ning Gusti Allah. Lah protese alam terus pundi, Gus? Protese alam ya wis manut dawe Gusti. Alam dawuh Gusti, piye menungso? Setuwe menungso sakhir zaman sakhir zaman gablak iki kok Gusti. Maksudmu ala copi to jenengan tingali. Sing budal pengajian karo sing mboten budal kata pundi? Kata sing mboten beda. Lah iki kula menungso akhir zaman kata sing gablak iki. Lah terus pun monggo kerso ajeng jenengan berdu model pripun kula manut. Lah dalah. Niki akhire ketika Allah yang berbicara, ya ngapunten sanget. Allah ngekai ujian dan cobaan kepada manusia ngelek dan menungso ya bodoh nama jaringan manut sangkarpe Gusti Gusti Allah kok Gusti Allah kuih sangkarpe Gusti Allah kuih sampai naik dewe alam dikongkon gempa bumi ya manut alam ya gempa bumi Gusti Allah ngongkon banjir bandang ya banjir bandang Allah kongkon ngedoni tsunami ya kemudian tsunami nama kenapa? Karena sudah banyak manusia-manusia yang gak duwani akhlak
dengan akhlak ini alam tidak merasakan indahnya akhlak manusia. Alam sudah tidak merasakan sejuknya manusia. Alam wis gak iso ngrasakne penake dihuni manusia. Nek menungso sing urip nang lumeh bumi mengkerping angin, kabeh padha duweni akhlak, insyaallah alam ki ayo. Sawah kok kantor gak tau gak ngekai panen. Sembarang tanduran insyaallah ya tukul. Desa niki orang terkadang jauh dari semua harapan. Nek tani zaman biyen kena dijaga ning nyawru tanduk saiki kalah rakne. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Nek tani dhewe wong biyen iki Allah ya ra pate enek apa-apa sak niku wis akeh apa? Apa? Lah dalane ya napa? Supaya bali alam iki supaya dadi alam sing teman-teman iso nguripi manungsa, ya iso ngayomne manungsa. Berarti kuncine awake dhewe ayo nyenengne alam, ngedepne alam lantaran perilaku akhlake awake dhewe. Awake dhewe karo menungso saiki wis ngono mulai. Ngene apa menen? Padahal nek miturut para dawuh win assess sampurnane menungso urip nang alam donya iki nggih, nalikane kowe iso lungguh ning sapa sejatine awakmu. Sopo sejatine awake dhewe? Awake dhewe. Nek kowe nyadari nek sejatine awakmu ki mung sak dherma kawula, sak dherma menungso, ya ayo manut karo sing gawe kawula. Ayo manut karo sing gawe menungso. Nek sampeyan wis manut karo kersane Allah, manut karo tatanane Rasulullah, ya insyaallah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Hei. Halo. Halo. Pripun niki? Terus lanjut mawon. Terus mawon. Nggih, mengke gantian kalih Mbak Kapto. Halo Gus Andi Rais, iki rada nyeman swara iki. Swarane sebloro kaya ngene iki. Han. Jenenge sing ngentek iki swara kula nggih, lari-lari kirek-kirek ning kanca. Ya jan terus gak tau lenen. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulanya ayo balik balik nyadari soko sejati ini awak ini balik sadarono awak ini wiki uripe ning kedi duduk ning ju duduk ning mojo duduk ning kono ning uripe dhewe ning kedi ning kedi kudu iso balik ning kejati diri ini awak ini kudu golek golek jati diri ini awak ini dewi lho ya apa caranya golek jati nih diri awak dewi dewi Gus nek awak sampean wis rumangsa gak iso apa-apa gak duwe apa-apa nek wis rumangsa duwe apa-apa iso apa-apa kowe ora bakalan pedhot karo jati dirimu sing sak temene mergo apa nek wis rumangsa pengen ngawuri jati dirine tapi sing gawa egone sing gawa ego sing apa nafsune mengko ora bakal kepethuk karo sapa sejatine ingsun. Nek nek wis awake dhewe bener-bener aku iki dudu sapa-sapa, yo ora iso apa-apa, yo ora gonteng apa-apa, yo ora duwe kuasa apa-apa, ya insyaallah alon-alon bakal dhewe bakal pethuk karo ingsun kang sejati sejatine awake awake dhewe. Lah carane goleki ya napa to sejatine? Nek carane goleki sejatine apa sing disampaikan Niku Sandi, apa sing disampaikan kalian Mbah Kamto, Niku sejati ini nek dingin-ngen sajuliling talengi ati bakal iso giring ngetornya awai dewe marang kasampurnane urip sing iso nopo namine pedok ngerti sopo jati diri ini awai dewe mergo awai dewe dawe duduk sopo yo rai iso apa yo randui kuasa apa apa lah sing iso apa-apa sapa? Sing iso apa-apa sapa? Iya ta? Awake dhewe ora iso apa? Lah sing dadene awake dhewe iso apa-apa sapa? Sing duwe apa? Sinten? Allah, kene mboten. Awake dhewe yo gak duwe kuwasa apa? Apa? Lah awake dhewe kok dikai kuwasa? Mergo enek sing ngekai kuwasa. Sapa ya Allah? Lah kan ngoten to. Nggih, napa mboten? Awake dhewe dhewe gak duwe urip, lah kowe kok iso urip? Mergo aku enek sing nguripi. Sing nguripi sapa? Ya Allah.
awake dhewe duwe lisan. Duwe lisan iso ngomong, mergo yen sing ngomong, sing ngomong ne, sing ngomongne sapa? Balik maneh sapa? Allah. Awake dhewe duwe kuping. Lah kupingmu kaya sing ngrungokne, sing ngrungokne sapa? Sing ngrungokne ya Gusti, Gusti Allah. Lah awake dhewe iki bendina lek mulai tangi turu sampai mapan turu sejatine iki wis manunggal nyawiji karo Gusti Allah. Ning terkadang awake dhewe sik bingung. Halo, kaya-kaya sampean iso macul mergo sampean duwe tangan dhewe. Kaya-kaya sampean iso nyambet gawe mergo aku duwe tangan sikil-sikilku dhewe. Kaya-kaya sampean nalika ibadah, ibadahmu mergo awake sampean dhewe ora iso. Sampean duwe sikil iso mlaku enek sing nglakono. Sampean duwe tangan enek sing ngobahne enek sing ngobahno. Sampean duwe mata iso nyawang enek sing nyawangno. Sampean duwe kuping iso krungu enek sing krungokno. Iki lho sajane awake dhewe iki. Panane sampean pas rungane tahlil la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Aku iki gak ndedoyo. Aku kira ndek kekuatan. Lamun aku ndek sikil duwe tangan duwe mripat, nek Gusti Allah ora ngekek kekuatan dadine ya lem. Lempo dadine ya depro. Ora godak apa? Apa? Lho ngono kok ngomong maku iki lho. Nggih, ngomong ngene. Awake dhewe wis gak iso, jangan menonjolkan akune, wis gak usah wae membanggakan akune awake dhewe iki wis gak enek, ilang ngono. Tiwas ribet-ribet ning urip be awake dhewe sampe iso maku sing lakono Allah. Wis sembiyaran bali e ilang. Allah. Ilang. Allah kabeh Allah. Neng yang bergawai dhewe iki terlalu kandel. Apa? Sing terlalu kandel iki apa? Aling-alinge ndadak iki. Wis kelingan aku. Awake dhewe iki terlalu kandel, aling-alinge karo Gusti. Terlalu tebal dinding di antara kita dengan Allah. Allah terlalu tebal tabir kita dengan Allah. Resik. Lesing dadet awake dhewe iki aling-aling awake dhewe karo Gusti Allah kandel niku nopo? Halo. Nanti Gus. Sunat pemuyuh. Muyuh sunat kuwi lho. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Sing dadet awake dhewe iki gampang lalekne Gusti Allah iki apa saja? Halo. Mergo terlalu kandel hijabe dingin biar nek kompakteng nih ngene nek kamu biar ro nek ngene iki sampean ketok rai ku bukan gak ketok nggih, napa mboten? Nggih. Halo. Halo, kita mboten? Mboten. Cilu. Ba. Halo. Halo. Lho, sing dimaksud hijab iki penghalang. Niki ibaratnya penghalang sing nutupi yang menjadi dinding pembatas antara kamu lho karo Gusti iku sejatine apa? Halo? Halo? Apa sing dadi penghalang? Duit. Halo? Halo? Sing dadine awake dhewe hijab terlalu tebal, dinding penghalang antara kita dengan Allah, siji mergo sing dadine tebalnya hijab kita dengan Allah, mergo sawahmu. Halo? Mergo sapimu. Halo? Halo? Mergo tegal, tegalmu. Mergo kawean, kaweanmu. Lha iki lho sing dadekne kandele hijab antara kita dengan Allah. Terlalu tebal iki awake dhewe nduk. Mulane Allah maju pitik lek tetes. Kenek mong. Sayange aku mau gak maju.
gak boleh dhewe no banjur iki mau. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ning awake dhewe kan gak sadar bahwa dengan keseharian kita ini ternyata mampu menjadi dinding pembatas kedekatannya awake dhewe karo Gusti. Lho, sadar apa mboten? Nalika sampeyan nang sawah, tok Allah gak bakal ini. Berarti sawah pun dadekne hijab, dadekne pembatas yang tebal antaranya awake dhewe karo Gusti Allah. Paham? Sakit tapi napa mboten? Sakit tapi napa mboten? Bisa kita patahkan, Pak, kabutan, bisa oke? Karir, prestasi, bisnis, apapun yang Anda tekuni, nek gak sampean hati-hati banget, iku iso nyilakane dhewe, membikin dinding yang tebal, pembatas antarane dhewe karo Gusti Allah. Supaya sebutan-ngotan berikut, berhijabku karo Gusti Allah, dinding pembatasku karo Gusti Allah kuwi kaya gak ana, syukur-syukur tipis. Kuncine sajane mung siji, aja gampang awake dhewe nglalekne Gusti. Wis beda, aja gampang-gampang melupakan Gusti Allah. Iki jane sumpere diaturne. Lah nek wis awake dhewe dalam aktivitas apapun yang kita kerjakan, awake dhewe selalu sadar, eling marang Allah, insya Allah tidak ada pembatas. Sampai di sawah dia tetap eling Allah, ngarit dia tetap kelingan Gusti Allah, nyabur gawe tetap karo Gusti Allah, sampai angon sapi yo angon karo Gusti Allah, sampean macul yo macul karo Allah, sampean dagang bisnis yo bisnis karo Gusti Allah. Artinya apa? Allah tidak pernah lepas dari hati kita, Allah gak tau lepas dari kehidupannya awake dhewe. Awake dhewe baru dihijabke tipis. Nek awake dhewe diperbudak dunia, akhirnya dadekne dinding ini semakin soyokan. Nggih, napa mboten? Nggih. Terus. Nggih. Heeh. Ampunan sanget. Berarti intine piye? Dinding iki ayo digawe sing tuwipis ya. Syukur-syukur tidak ada jarak antara kita dengan Allah. Tidak ada jarak antara kita dengan Allah. Lho mestine pancen gak ono jarak kok awake dhewe karo Gusti Allah. Wong dadah kandhane Allah wis nyawiji. Gak ono jarak. Sing gawe jarak iki awake dhewe. Awake dhewe dudu Gusti Allah to. Dene Allah nang dindi mengetutkan kok mengejar. Allah nang dindi wis manunggal terus sing karo awake dhewe. Ngetutne awake dhewe terus. Nang awake dhewe gak sadar nek sakjane bendina iki ya ditutne karo Gusti Allah. Sak obah kok lahir mergo anane Allah. Nah ini lo tauhid niku bantengan yang kene. Islam niku tauhid artinya menomorsatukan Allah, bukan menomorsatukan sapi. Menomorsatukan Allah, bukan menomorsatukan Tegal. Menomorsatukan Allah, bukan menomorsatukan sawah. Menomorsatukan Allah, bukan menomorsatukan karir, bisnis dan sebagainya. Jadi Islam itu tauhid, mengesahkan, menyatukan. Wong ibadah bawa dhewe yo wong isi jidok kok karo Gusti Allah. Hei. Halo. Pripun? Aman. Aman. Dilanjut. Anu DKI selawat neh moga. Nggih. Selawat neh masuk bismillah. Si. Mbeku mamah golek ora situ iki, Pak. Pas. Ini jan gayane ben gak ngantuk malam Jumat mangan iki maleme Jumat bismillah kok mari ngene terus bulane awe-awe ndak kam to sori pengen iku ngelingono dulurku kabeh maleme malam Jumat. Lalu hari Dewi wis ngakai contoh marang awake dhewe. Sanjen jaman semono cumepah
segosan kempel, rokok sak batang, banyu gelas kalu kembang, sinanti ngono ing kamar. Leluhur ing dhewe wis nontoni lan mangerteni, tibake ning malam Jumat ahli kubur padha, ahli kubur padha padha mulih kanggo ngiling-ngilingi uripe awake dhewe. Bismillah, sholli wa sallim sabat malam Jumat ahli kubur boleh dan omah kangge jaluk wajan Quran aja sakaliman lamun ora mbok kirepe banjur nangis bebes milih kali dan kuburan maku takkan tetap bisa sali putuku kowe ora wirang gelem ngenteni warisanku lamun aku bisa balik nang alam dunia bakal tarik kasih dunia ku sing isi ono sali wa salimdah iman Allah sali wa salimdah iman malam Jumat liwat gue wis jangkep kabeh nang ahli kubure dhewe sadurunge acara mesti ya dikirim itu donga tahlil minangka bukti ini anak marang wong tua sing wis ditinggal karo wong tuane awake dhewe. Jadi alhamdulillah ora mau berkono sinau ning ya tetep ilmu karo luhure awake awake dhewe. Abunten jangan niki pancen nama-nama ini kalau betul ngejeni gini nih Mbak Kanto terus gue punya sampai gak dobur iya kemarin udah kebetul dua nih kayak bakul sate tadi. Ya Allah Mbak mencap dan tereng nek om jenengan telah sendiri sisi ih monggo sallallahu alaihi Nabi Muhammad
Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Jadi intinya ngapunten sangat. Ayo jangan ada jarak antara kita dengan Allah. Nah Allah saja ini gak gawe jarak. Segawe jarak ini justru awake dhewe. Segawe jarak mergo awake dhewe. Apa? Mergo kelalaiane awake dhewe karo Gusti, Gusti Allah. Nek sampean eling karo Gusti Allah, gak mungkin ada jarak antara awake dhewe karo Gusti Allah. Lha nek wis awake dhewe gawe jarak, awake dhewe lali otomatis jarak. Semakin kita lalai, semakin jauh jarak kita dengan Allah. Soyo suwe awake dhewe lali, soyo suwe awake dhewe atawa semakin jauh awake dhewe urip karo Gusti, Gusti Allah. Mulane kula ngajak dumateng panjenengan sedoyo, ayo belajar nandur tauhid, yakin muncepno, yakin hakul yakin ainul yakin wis encepno nang atine dhewe. Nek awake dhewe gak iso apa-apa kejaba mung pangeran Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah akan mengalami satu perubahan. Semeleh munek sampean eling nang Allah luwih gedhe timbangane nafsu. Nafsu, nafsu. Nalika sampean cedhak karo Gusti Allah, semeleh kuwi luwih gedhe timbangane emosi, timbangane nesu. Nesumu sakit ditambah namun beda bisa ditambah namun beda ayo jajah rata-rata wong sing gampang budret emosi ditena naik kayak wong sing adoh karo Gusti atau mungkin cara menghayati Allah di dalam hidup durung gaduh, durung gaduh nenek wis Allah sampai cedek karo Allah eling terus karo Gusti Allah nanti kira insya Allah bakal iso dadi Allah bakal iso nyeleh niatimu Allah bakal iso ngedoni egomu Allah bakal ngilangi kesombonganmu nanti awal diri soya ato dalam mesikapi masalah pun akhirnya gak bodoh. Halo doh Gusti Allah jok buat tinggalan gadoh ya Gusti Allah coba tinggal tenanan ya. Wes ta Allah gawenen gandeng nek terserah. Allah mbok i apa jenenge mbok rangkul nek terserah. Gawenen pokoke ngalor ngidul ketan kula. Gusti Allah coba klaim rene. Gusti Allah coba klaim rene. Gawenen terus ae. Kene oke slamet ya awake dhewe. Alhamdulillah. Awake dhewe gampang gampang nyatru Gusti Allah kapan lalek nih Gusti Gusti Allah dhewe eling-elingan kapan pun sak payah-payah insya Allah fungsinya apa benawa dhewe besok ibu ngapunten sangat omongnya pengen nih swargo nek si pengen swargo lah swargo ini sing duwe ya Gusti Gusti Allah lah swargo ini dicepak nih kanggo sing cedek apa sing adoh lah ngono to nek swargo ini dicepak nih kanggo wong sing cedek karo Gusti Allah ya wae dhewe berarti urip belajarnya dekan Gusti Gusti Allah e ora kok malah ngedo saya ado karo Gusti Allah saya panas kowe nduk saya ado karo Gusti Allah saya bingung sampean semakin jauh kita dari Allah semakin jauh juga pertolongan teko Gusti Gusti Allah. Jadi kabeh iki sakjane bali ning awake dhewe awake dhewe nek awake dhewe iki gak sadar masalah mau kuwi tok gak sadar biar nek wong sadar aku yakin mesti eling nek gak eling berarti ora lho nggih napa mboten lho nek sampean iki sadar aku yakin Gusti Allah kalau ngidul nyetan kula mbok boyo kok ngalor ngidul nyetan kula Gusti Allah mesti mbok endon mbok gedhok kok lho mergo gak sadar akhirnya lali nggih napa mboten lagi mulai nak monggo sarang-sarang bismillah sinau saiso-isone belajar saiso-isone ayo urip belajar nyawiji belajar manunggal manunggal karo Gusti Allah nyawiji karo Gusti Allah nek awake dhewe pengen urip iki iso bener-bener nemu ayam tentrem sajrone uripe awake dhewe